Sing darane ikhlas pokoknya kamu ngamal tidak ingin dipandang makhluk. Bi Allah yurida gambar orang Arab sapa wong bi ibadati ibadah man ilam tisala amrillah kecuali nurut perintah Allah. Wal qiyamalan jumeneng bi hakir ubudiyati iklan hak kehambaane wong iku. Duna ikbalin nasi ora kok golek madhepe manusa alih ing atase wong iku. Bil mahabbati iklan seneng wasana ilan pujian wal mali lan untuk dunya wa nahwi dzalik. Dia melakukan takwa mau nuruti perintah Allah tidak cari penghormatan manusia. Cara saiki cara politik ora tebar pesona, pancen wong apik tenan ora niat tebar pesona. Wal martabatu saniyatu te martabat sing kedua iku ngene. Ayak malen to nglakoni sapa wong lillahi muk krana Allah taala. Liya atiyahu supaya paring sapa ing man al huzuzul ukhrawiyata ing bagian akhirat. Kalbi adi kaya dene adoane nari saking neraka. Wa idkhali lan dilebokno man al jannata ing swarga wa tan ini hilan kenikmatane man bi anwa'i maladhiha lan pira-pira wernane enak-enake swarga. Ikhlas kedua itu grade-nya lebih turun. Jadi grade terbaik yang pertama tadi. Kue ngamal murni krono nuruti perintah Allah. Ikhlas kedua ini agak lebih turun derajatnya. Adalah kue ngamal krono Allah. Tapi kepengen untuk servis akhirat. Kayak mlebu swarga. Iku ya ikhlas tapi kelasnya di bawah tadi. Wal martabatu salisate derajat ketiga ya malalillah liyutiyahu supaya paring sapa wa ing manhadun ing bagian duniawian kang bangsa duniawi katau si ati rezeki kok jembar rezeki ini. Jadi kowe ngamalem ya lillah, tapi Allah mbok kandhani. Gusti kula ngamal demi jenengan, tapi males lho Gusti. Nah iku ya ikhlas sih, Cek. Ya, tapi tetap awas sih. Gusti kula ngamal demi jenengan, tapi males lho Gusti. Umroh nggih telas kathah, kaji nggih telas kathah, genteni lho Gusti. Tapi kowe tetep muni lillah. Ya ku apik. Paham ya? Karena harapanem ning Allah Subhanahu wa taala. Beda nang ngene, Gusti kowe kaji, niatmu ben diceluk kaji. Berarti tidak melibatkan Allah. Jika iki kowe kaji adol Tegal, adol sawah pancen kere pas-pasan. Tapi terus Allah mbok aturi, Gusti kula kaji demi jenengan. Ayo jenengan kan sugih, genteni lho Gusti. Lha iku jek kelas ngono iku. Lha iku martabatus salisah kelas keti. Lah kowe mesti mlebu iku. Wis iku iku wis apik, ngono iku wis apik. Napa? Ya ora usah kepen apik sak dhuwure iku wis sakmono tok wis pas ya. Dadi ayya amalalillah tapi liyu'tiyahu khadzun dunya wiyan. Ngamalem ya krana Allah tapi tetep kepengin Allah iku males kowe. Tapi Allah lho. Sing mbok minta males iku Allah. Berarti kan kamu masih imane kalian Allah Subhanahu wa taala. Dadi Gusti kula kaji telas kathah. Genteni lho Gusti. Jenengan kan sugih. Nah jenengan genteni kula kan gak kaleng donyane jenengan. Tenang mawon Gusti. Pokoke lha iku cek. Tapi nak kowe kaji, kemudian kepengen untuk prestis. Misalnya, aku jadi kiai, nak pengajian 500.000. Wah, nak kaji paling muda. Nah, terus kowe kaji, ben jadi kiai, haji. Tapi niatnya muda nota tarif. Wah, itu ora bener itu. No? Paham ya? Tapi gak iki kowe kaji adol Tegal, terus kowe matur pangeran Gusti, kalau kaji telas kata, dan iki jenengan genteni. Lah iku jenenge cek ikhlas. Karena kamu krana Allah, rojaam sing mbok arep-arep nggih nikmate Allah, iku wae kelas. Ya setuju, iki gampang ya. Udah gampang kan iki? Ya wis. Ayak malah. Kowe mau lho kan gak gelem ndelok wong ayu tapi Gusti tapi genteni kudu untuk bojo ayu. Nah, dadi ya ora apa-apa pokoke. Meskipun kok pangeran genteni ini memang mati lagi kesampean. Jadi ayak malah ento ngakoni sapa wong lillahi krana Allah liya atiyahu supaya paring sapa wa hu ing man hadzon ing bagian duniawian kang basa duniawi kau tau siat rezeki kok jembare rezeki wa taf ilmu diat lan ketolake barang-barang sing nglarani. Jadi Gusti kula sedekah, kula gadah bis lho gitu. Kula sering sedekah. Tapi syaratnya Gusti bis kula mun nate kecelakaan. Ya oleh ngono. Sing penting kan krana Allah yang kamu minta itu Allah, makanya tetap ikhlas. Lah wa mau te perkara ada kang liyane apa madalika ing mungkon-mungkon bagian telu mau. Karena bagian 3 kan martabatil ula, saniyah, salisa, iku riya, uniku riya, mazmumun kang den wodo. Jadi kamu harus milih salah 1 3 tadi. Milih kelas piro? Kelas 1 apa 2 apa 3? Telu ayo gampang loh. Wasitku yuhassinul aqwal. Wasitku te jujur yuhassinu iso bentengi apa jujur fil maqal ing dalam pengucapan al aqwala. Fal kadibu mongko te sing goro wiru makbulin ora dinompo kalamuhu omongane kadib intawa wa intal khalqi. Wong sing tukang bodho niku Allah ya ora doyan manusa ya ora doyan. Kala dawuh sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu fi qouli ta'ala wala talbisul haqqo bil batil. Lan aja nyampur sira al haqqo ing barang hak bil batil kalan barang batil. Ela tahlitu tegese aja nyampur sira asid kok ing barang bener bil kisfi kan barang goro. Waqalan dawuh sapa ba'dul hukama sebagiane ahli hikmah. Dawuh ngene,
Al khorsu khairum minal kizbi. Al khorsu tai bisu. Iku bisu ka omong iku khairun wa apik minal kizbi tinimbang goro. Wasit kul lisan utai benere omongan iku awalus sa'adati kawitane kebejanan. Wa qala dawu sapa ba'dul bulagha sebagiane ahli sastra dawe as-sadiqu utai wong sing jujur musonon kareksa khalilun tur enak digo kancanan. Khalil maknane kanca akrab. Wal kadzibu utai wong sing goro iku muhanun iku wong sing terhinakan dalilun tur ino. Wal masyuratu te musyawarah fil umur ing dalem pira-pira urusan itu hasinu. Iku iso jaga pemasyurah al araa ing pira-pira pendapat. Orang mau rembukan itu berarti pendapat lebih terjaga karena ada pembanding, ada kontrol. Tapi nek kowe nganggo pendapat sendiri kok kacau. Salah ya ora diketahui. Jadi musyawarah itu mulai dulu. Ayat tadbirati tegese iso ngatur beberapa aturan. Jadi kue ngatur negara, ngatur desa, ngatur santri kok rembukan, itu pendapat banyak itu lebih bisa menjaga aturan yang kamu ciptakan. Mereka dirembuk berarti ono kontrol. Tapi nak kue mendapat pribadi potensinya sekali salah ya salah karena nggak ada yang ngontrol. Fal masyuratu mongkote musyawarah iku sababu najatin. Iku dadi sebab kebejanan min siyami dzulmi saking panah-panah kezaliman. Jadi walhasil gelem musyawarah berarti selamat sangka panah kedzaliman atau sisi-sisi bagian kedzaliman. Ruwiyat Nabi sallallahu alaihi wasallam ana satemene Nabi ku kala dawuh sapa Nabi al masyuratu khisnun minan nadama. Al masyuratu te musyawarah khisnun iku benteng minan nadamati saking ketun. Wa amanun lan dadi aman dadi napa? Pengaman minal malamati saking paidunan. Orang mau musyawarah berarti akan terjaga sangka ketun karena dirembuk. Dirembuk ya piye. Wa qalan dawu sapa Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhahu radhiyallahu nikmal muwazarah al musyarah. Nikmat iku sak bagus-bagus al muwazarah te kekancan al musyawarah. Nikmat iku sak bagus-bagus apa al muwazarah kekancan al musyarah te musyawarah. Al musyawarah te musyawarah. Nikmat temai kekancan iku kalau saling musyawarah. Lawa bi'sal istidadi utawi elek-eleke lan iku elek-eleke persiapan wa bi'salan iku elek banget apa al istidadu persiapan wa bi'salan iku elek banget apa al istidadu persiapan al istibdadu te ngrasa bener dhewe al istibdadu te ngrasa bener